Halo rek, gare heboh perempatan Ngagel Jaya sing saben bengi mesti rawame. Semua sajian makanan di ndukure hotplate hargane murah cuman mulai 20.000 tok. Ono stik daging, stik ayam, sampai stik ikan tuna. Tersajikan lengkap nang kene rek. Opo maneh daging iki 100% daging murni asli, duduk sing meltik. Ukurane luwemu lemu, bahkan nang kene ono nasi capcay seafood cuman 25.000 oleh sakmene akeh lho rek. Gak salah lek lewat kene mesti ruwame dan akhirnya iki aku nyoba saking penasarane. Roto-roto sing mrene iku tak delok padha ngajak keluar soalnya anjen hargane iki sangat ekonomis, cocok gawe ngajak keluarga rame-rame sih. Panggone yo juwembar, gak usah khawatir. Ukuran stik daging sapi ini delokon sakmene gedene, termasuk daging ayam rek. Menurutku dengan harga mulai dari 20 ribuan tok iki sangat wajib kalian coba sih. Pilihan sausnya beraneka macam, dadi iso disesuaikan dengan seleramu. Disuntuk nang ndukure hotplate sing sik panas ngene, gare aromane semakin kecium harum, gare kemecer wis rek. Kabeh panganane nang kene iku disajikan di atase hotplate sing sik panas rek. Sing pertama iki cheesy lava stick gawede sakmene. Dagingnya pas dipotong iku empuk, juicy pol. Sing paling penting nang kene 100% daging asli duduk meltik, bahkan nang jerone ono cheese rek. Dipadu padankan dengan saus barbecue mereka itu wah top banget. Sing ikan tuna yo gak kalah enak, ukurane luwemu gawe saus spicy barbecue sing pedes rek. Delon daging tunane lo setebel iki. Lek sing spicy iki bumbune lebih pedes, cocok gaweakmu penikmat pecinta pedes. Lek stik ayame nang kene aku pesen chicken stick gawe saus mushroom rek. Iki gawede lho ukurane, sakmene akeh paket komplit enak sih. Iki jarang terjadi nang ndi nasi capcay seafood cuman 25.000 di ndukure hotplate. Ngwarno get oleh sakmene akeh, gurih, asin, smoky, semuanya berpadu dadi satu, enak sih. Iki lho alasane wong-wong soalnya seneng makan dek kini ku regone terjangkau pol. Iki lho daftar menune ben gak ono dusta di antara kita yo. Dadi panggon iki bukae dari jam 4 sore sampai jam 12 malam rek sak bendino. Jenenge Raja Hotplate sing lokasine gak ado teko perempatan Ngagel Jaya. Tepatnya di Jalan Ngagel Jaya nomor 44 Surabaya. Iki pokoknya recommended pol, hargane sangat terjangkau, merakyat wis gak usah kesuwen, langsung gaskan rene yo rek.